Kusik ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kulaten Mas Broto, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kaya ketepune nang kene ngono lho. Bugesi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta. Tak pasake mike. Lho sing ya aku no asistene kok ya sampean iki enek-enek ora. Alah. Puter kok piye? Iso sila ora? Lek ora iso tak silakne ayo kene. Suwi ra metu lho iki Yan. Ora usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku ora tau sakit. Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ra mbok kapak-kapake nang omah. Aku ra melu masane. Bang wis rahina. Bang wis rahina. Srengenge muncul
akhir wengi tan kendhat bebaya mamala tan kinaya ngapa bebentu papateng tan kena pira bang wetan bang wetan sempurato yang pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk keluarga besar Eyang Harjo Semito. Matur sembah nuwun. Saiki aturna luwih dhisik sinom parijata kunjuk dumateng para pinisepuh. Ya, monggo Bu Kesi. Sawong kalih sawong rana
matur sembah nuwun sinom wis katur ya mak sing dipimpin karo kancamu sekolah biyen ya kuwi iki Arif Sarjono saiki wayangane lan nanjakake bintang tamune sapa Pak Haji Gareng Semarang wah Pak Sumar Bagyo sugeng dalu Roko Mas Gareng Sugeng dalu Mas Yoyo. manut informasi ingkang kula tampi jenengan malah wis marambah makaping-kaping dipun timbali wonten keluarga besar Eyang Harjo Semito. Nggih niki wau kula pun disebawa kalian Bu Sri terus manyeng ngoten wah kelingan wis tau sowan mriki. Ping pira? Wah kula anggar duwite pun entek lali Mas. Niki Jenengan tak goleke kanca. Ayo. Sinten? Janjane sing dipatah supaya ngasta ndalang ki ora mung aku tok. Ning sejatine iki duet karo Mbak Elisa. Lah, supaya Mbak Elisa matur dhewe karo keluarga besar Eyang Harjo Semito, mula panjenengane ben jumeneng luwih dhisik Mas Gareng. Nggih. Geng dalu Mbak Lisa. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu masange Yulimbo Pacaya Kuntadi ingkang kula tresnani Pakde Gareng ingkang kula hormati lan kula puji-puji pepunden kula Amin. Minuliyeng jagat raya. Pemuda jagat raya. Aku kaya globe. Sampeyan aja kesusu seneng. Terbukti loh. Seorang Gareng iki ora mung siji lho saiki teng Tlecek kaya tuwa ning dindi ana gareng pletek gareng niku kan berarti minuliyeng jagat raya. Nek ya ora kaya tumo to. Foto pating Tlecek kaya telek. Itu berarti kan berhasil toh Pak De. Sampai di istilahnya banyak yang meguru kalian panjenenganipun. Aku ora iso berbagi rezeki arupa duit ning berbagi rezeki arupa kepinteran. Kabisan. Ilmu. Ning sing baku ngeten Mbak Elisa jenengan perlu wigati menika matur kalian Bu Sri Sagotra. Ibu kalian Bu Sri, Pak Andreas Sagotra sedaya kulawarga besar Harjo Semito. Kula menika kepatah dados dalang sejatosipun. Bengi iki. Nggih dalu menika kepatah dados dalang duet kalian Bapak Cahyo Kuntadi. Nggih, sampun rumiyin sanget nyuwun mendawuhi saya sama Pak Cahyo untuk duet. Biyen. Nggih nanging dilalah kersaning Allah. Menika kula wonten alangan. Nggih alanganipun dilalah ibu saya baru sakit jadi nggak ada waktu untuk bisa kansen kencan bareng karena harus menunggu di rumah sakit lama. Betul. Tadi yang nyambut guys separuh-separuh ya rapi. Nggih lemekaten. Jadi kemarin saya izin Bapak Cahyo sama bisa diteleponkan pada Ibu Sri dan keluarga menawi kula nyuwun pangapunten ingkang kathah mboten saged duet kalian Bapak Cahyo. Ning upami Elisa sios dalang mengke malah bingungke Bu wong ngomongane pating pelkutuk ngaten. Oh iya, setetek yo ngerti aku wong yo sinau nggon dalang yo kok setetek iki apa? Paham aku, aja sepelekake aku. Ayo aja sepelekake aku. Sepelekake. Aja sepelekake. Setetek aku udah muda kok sepelekake. Ning kaya nggih tombo napa nggih? Kuciwa penggali keluarga besar Bu Sri jenengan raketang sak kemperangan ya mayang rene. Nggih, mengke kula limbukan wonten mriku mboten napa-napa kula siap. Ning saurunge limbukan jenengan nembang sik sepisan. Nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten, menika alhamdulillah mboten wonten. Saking nggih mboten wonten. Mboten wonten, merdika panjenengan kagem keluarga besar Eyang Harjo Semito. Monggo merdika Mbak Elisa. Sing petingan kanggomu, Nduk. Petingan apa? Kadung Tresno Pak. Oke, siap. Nggih, Kadung Tresno sak bawanipun Mbak Lisa. Siap. Kadung Tresno. Gareng kemeruh ora. Nggih. Darminto iki. Apa? Darminto. Oh iya. Rina wangi tanpa dahar
temah loro asmara. Terima kasih. Niki mangke digarap ala warga laras. Jadi sepisanan langgam, kedua dangdut ning slow. Wah, cocok. Oke. Mas Gareng sing jogeti, wah mat iki. Oh, oke. Lah iya. Monggo Mbak Lisa, yuk. Lamat wis katon tejane yen mbok rangkatan macara aduh wiragane sinawangkan boseni yen besengut wimbuh katon
menika Pakde ngaturaken kadung tresna pamundutanipun Pak Sinten menika. Saking kula warga nggih. Nggih. Kadung tresna wah iki multi talenan apa? Talenan sing dienggo rajang-rajang iku talenan. Serba bisa. Talenta. Talenta Pakde. Wah. Wes. Lah ben ketok serba bisane, saiki Mbak Elisa ben dalang rene. Lah kowe ngopo? Lho, aku nyimpingi nang burine. Golek dhek lali sing ngelekne sapa lek ora aku. Aku mbok iso ya lungguh ning burine. Lah iki intine lak ya supaya rena penggali Bu Sri sak warga ngono lho. Tur ya supaya piyai kene ya do pirsa sejatine pancen si Elisa ki iso dalang. Iya, sak capet-capet. Ora mung apa? Sak capet-capet. Sak apa kuwi? Basa apa? Capet-capet. Capet-capet kok capet-capet. Kene Mbak, ayo. Kono. Masih ada waktu ki lumayan setengah jam, Mbak. Ayo kene. Setengah jam. Iki wis ana iki. Apa kaya. Iki anu sing dikersakne ngono dadi pemain spanduk ngono kae dadi ben ora kecewa. Jan. Anu tolong iki sing dalang Elisa. Kowe isah-isah ning mburi ngono. Dinggelmu mlocot ki ora ngono. Lha ku timbangane nganggur ngono lho. Aku nguyuh. Ya Mbak kene Mbak. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Elisa Urcaro Salaso. Nggih, persembahan untuk keluarga Bu Sri. Ini Mbak maju. Tak pasangke mike. Loh, sing yo aku no asistene kok yo sampean iki enek-enek ora. Lah. Iso sila ora? Lek ora iso tak silakne. Ayo kene. Suwi ra metu lho iki Yan. Ngeling-eling aku iki. Aku tak ora nyawang kok ya. Aku tak madu prono kowe tak. Buka sila arepe pipis monggo lho pipise. Ayo. Enggak aku ora nyawang kok. Ngono aku. Dadi kesi kok ya sabar men ngono aku. Minta tolong ditali. Ngapunten ya Bu Kesi, niki nggak bisa nali sendiri saya, jadi harus ditali. Oh, kowe pomo bojoku. Iki aku sing ngono lho, karo bojoku wis diparut mesti wis. Kuwi lek bojoku ki sabar darono kok piye. Oh, sabar apa bojoku nyawang ngono wis mekrok. Iki Bu, iki lho si Elisa iki lho pada tak sawang komburi ngono kok ya ngen gulumburi wah jan. Anu ojo kendo, ojo kekencengen ya. Sing pas wae ojo kendo, ojo kekendonen, ojo kekencengen. Kendo ora parain teratap wah jan sengele le apik. Ojo kenceng-kenceng ya. Ojo kekencengen, ojo kendo-kendo. Nggih. Ngene pas ya. Iki cempolone, iya. Cempolo. Semene cempolone. Ayo. Oh ya, penak iki nek. Penak ya. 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 Nyuwun sewu Pak Cahya. Dalem. Ana boto dirubung semut. Cakep. Sesuk esuk Pak Cahya awas tak sampluk parut. Tak dukung. Saya ini kurang kenceng ya. Rumangsa Semut rasane manis. Cakep. Nadyan kok sampluk parut mesti tak tangkis. Leleh. Ana boto digecek-gecek. Cakep. Pak Cahya digecek-gecek. Nggih. Ya iki. Monggo, yo. Ya kandeng awak dhewe dadi limbuk cange. Iya, Mak. Iki kok kurang kenceng ya, Pak. Aku nek kurang kenceng Anu dipaku. Sik sebentar sayang sebentar. Ini harus dikencengin dikit. Pak iki pancen Elisa golek perkara. Ya kabeh ki sing penak kan. Kalau nggak enak tuh bilang gitu. Wah, iki Kesi wis anu wae nganggo anu apa jenenge? Napa? Mike. Kesi wis. Kesi wis brebes kabeh lho iki. Elisa. Oh, beda cagake beda. Duh, Elisa Cahayu. Nggih, Bu. Elingo karo Bu Kesi. Awakmu teko kene dadi bintang tamu sing ngejak Bu Kesi lho. Iki Bu Kesi leres sendika dawuh. Wis pas, Mbak Elisa, pas. Kon nah niki pas niki. Nah, nek kenceng gini enak. Elisa ora iman-iman kowe Cahya ki wis expired lho. Pade, iki ning kene aku dalang ya. Purba Waseso manut aku. Oh, wis dadi dalang ya iki kok tak. Lah iya no. Saiki kareng diam dulu. Ini limbuk cangik mau ngomong. Oh ya iki. Nduk, iya Mak. Iki awak dhewe sak loron dadi nyuli. Dadi limbuk karo cangik. Iya, bungah tanpa upama ya Mak. Iya.
ketiban sampur jane mono ak dhewe kon duet karo Ki Dalang Cahya Kuntadi ora dadi ngopo mak ning saiki awak dhewe nyuli raketan mung sedelo enake kepiye kaya burung ya hah ya wis apik terus aja gagas penonton sok cangkeme elek seneng kaya ketiban apa Mbak Eliza hah seneng kaya ketiban apa mau ora krungu aku kaya ketiban apa sampur oh sampur ya ketiban sampur awak dhewe kanugrahan iso lungguh ana ning bantale Ki Cahya Kuntadi kene wong lungguhe aku ora apa-apa lho kowe iki rasane piye nduk anget mak penak apa ora penak bul bantale empuk iki penak ya dhewe kepela yo ak dhewe tugas dadi dalang berarti matah bintang tamu gareng karo Cahya Kuntadi kingko iso rebutan karo Tatin ya dhewe ngongkon Tatin ben maju soalnya ket mau ngombe ya mak iya ayo Tin maju Tin iki wayahe maju diwehi lagu apa ta apa ya lagune manut karo kanca-kanca madang ora ana lagu kok judule manut oh ya berarti nyaran apa no oh ya oh aku ngerti lagune nek Madangkara biasane anu panas-panas sikile mlentung apa kuwi kae lho Medion kae lho oh apa kae panas-panas mlaku panas-panas sing mlentungi awakmu tak plentungi ora panas-panas mlaku mak ya nyun panas-panas mlaku kanca-kanca Mbak Tatin siap-siap maju ke depan Sepur Argo Bromo segera diberangkatkan. Tatin numpak sepur ya mak iya ndak numpak sepur akeh usung mudik iki Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Tatinku sayang. Sugeng Dalu Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mak Cangik ngono wae. Mbak Limbo Mbak Cangik. Gimana kabarnya Wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? Numpak kendaraan. Numpak apa kendaraan? Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Ngono kuwi. Apa? Nah. Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh niki mau. Budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Bojomu nah. Bojone? Lho ta, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanyain. Bojomu isih enak. Kuwi lho, ngono kok ya ora krungu to? Lah, kula krungune ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal, Mbak
dalam. Oh iya syukur. Jare mobilmu Heh? Jare mobilmu Apa Pak De? Jare mobilmu Mobilmu wis lunas. Oh. Oh saiki bahasa Ade yo ngerti ta. Dadi mobilmu ki tau kecemplung banyu, kenal potnya kena banyu. Ya lunas. Oh iya Alhamdulillah menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil Eh? Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil njuk Aku ora Pak De terjemahke Pak De. Napa Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya numpak wong sing nyeper bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Lah kok ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho apa ngegas ki ora ngene. Lho nek nyeper kan ngene. Lho niki Ngegas, ngapa ngene-ngene. membake sikile ngegas. Dadi ki karo bojomu ki ngono to. Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Oh. Lah Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora aku padha lanange ki. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari delok mungsuhe sapa. Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marane bingung kae lho. Lah ya ngene. Aku ki mau ngetes lho Pak De. Apa lara mata Mau kok mbok tes? ngetes. Ngetes, Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Ning kene ki kan keluarga, kabeh ki keluarga. Nek pancen keluarga sedulur ki ora sah dadak krungu komplit ki ngerti dong peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Lah Iki perange pia karo geplak ya iki. Kok piye karo geblak? Weton Yogya kabeh iki. Lah ya Mbak Elisa, kita kan Inggih. sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong kurang peka ngono lho. Lah Pak Dewe langsung kedengeran langsung paham ngono. Kok Mbak Tati ora Apa kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger itu loh temennya. Oh sing obat kae obat flu kae Bu. Kayak bodrek. Bodrek itu. Lha iki Bodek. Dek nek muni budek ki ra iso. Artine bodek. Bodek. Ngono lho. oh Nggak bisa denger. Oh, Rada sudorungon. Oh bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek dia bodek. Oh ngono, ya wis dimaklumi. Sing penting ae dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah aku Nek jen lho panjenengan kok iso ngerti ayo, wi bahasa ngendi jan? aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira ki ya Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya Pak De. Oh ngono. Iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokan kuwi. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? Wedok. Iya dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, Mergo dalang kok tetep sikape kudu kaya wong lanang. iya Wong bener. lanang. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, Angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso? Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Oh. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, wis sing Tapi ini marake ra ngeprak iso. ya jek. gene ora ana sing ganjel sok meneh dalang dilaminating. Kaya ana dalang laminating dulu ke Wong kari fotokopian. kabeh kari anu sing carane kepiye kok terganjal oleh situasi dan kondisi. Nah ya, Iya ya, coba. Elisa luar biasa apa-apa iso lho Pak. Iso wis Dalang iso, Iso. nyanyi iso, Nyinden oke. iso, Nabuh oke. nyopet ya oke. Nyop. Iki lho kancamu dhewe lho. Iki Mbak Tatin ono spesial permintaan lho iki. Napa? Mbak Tatin kudu gandrung Pak Cahyokun tadi. Ya ono permintaan tenan. Dadi sing gandrung kudu Mbak Tatin. Pak Cahyokun tadi carane iki pasif. Nah, sing aktif sing wedok. Nah, engko sing dadi embane Pak De Gareng.
Aku ora mlebu aku. Lah piye? Ditonton wong akeh dadi ban. Lah kon dadi Loh, apa? Yo. Purbawasesa ki dalang lho, bebas dalang arep Dadi kepiye aku kok. bendahara. Oh, bendaharane buka sibuk niki nganu nggih kula nyuwun izin nggih menika. Ah, nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyokum tadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wedok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun, ayo kun. Kun cengelmu iki ora. Nah, Oh, yo Sing aku komplit ngono lho. Cahyokum tadi Pak kanca. Cahyokum lah, tadi engko aku- dadi Mas Broto. mesune karo Elisa kok ndemoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasanya aku lek diperintah karo sapa-sapa iki emoh. Mau terus. Gandeng sing perintah iki wong ayu to, dadi aku gelem malian iki. Oh, ya. Pak. Ya sama-sama. Oke. Iki piye posisi kula pripun iki? Onjen kan dados Broto, mengke sik nganu sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin lah. Maksudnya Mbak kula linggo napa ngadeg? Tatin. Oh lah. Ya ngadeg. Nah menika Purbawasesa penonton pripun Pak Cahyo menika jumeneng napa lenggahan mawon? Jumeneng nggih Pak. Wong nggih. lanang iki kudu ngadeg. Nggih pangapunten Pak Cahyo. Siap, Menika nggih. panjenengan Mosok wedok. nggih. Ayo. Ayo to. Yo turuk. Jarweng jarwo. Mas Broto. Kusik ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Broto, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bukesi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta. Den Mas, Kepiye kula suminten? menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik Apa ya, kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku, suminten? Lah kula menika sampun kapan saestu kalian panjenengan lho Den Mas? Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto apa sing bakal ndok tindakke ae. Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Mara kage matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to Den Mas. Sena. Iki ket momok totak iki ning ndi to Sing entok sapa to, sing entok? Asale ana totak. Kowe iki ra pinter sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Ma aku Wis to. aku kadung anget ning kene kok. Wis to ndah. Ben ngerti carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, urung kulino ketoprak, ben ngerti kentongane Ya ketoprak. aku seneng lho. Kae wis mulai abang lho. Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Ora bar iki terus biru dek engko. Paksamu. Ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora wis tak tonton. Tonton iki tonton tenan iki. Serius. Tutuk. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Apa? Kesuwen ya aku ya. Den Mas, Piye suminten? panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika ora nggih kados ngenten iki napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to Den Mas? Sing kok demek kene sing obah kok liyane. Den Mas. Kusik ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawardo adol pangrungu lamun to Den Mas Broto wis duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan kemayune ora. Den Mas, kula Ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik kok ngaceng-ngaceng terus to niki iki kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. sing dadi mutiaraning uripku Kusik. Sing dadi Arep nanti. Ngene wae lho. Jar. Oh, Jare kowe jane suminten apa copet bengak-bengok ora? Bosen to. Lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye nek Mung cempluk warsiah sing pinter ndungkel katresnan jati ingkang tumanem oning tumtuming jejantungku. Mula sing gedhe pangapuramu katresnanmu kepeksa ndak tampik. Pik. piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa
Sapa mau jenenge? Cempluk. Cempluk Warsia. Cempluk Warsia? Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge Cempluk Warsia? Durung. Kae, Cempluk Warsia ya iki. Lah, mburine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyangku biyang. Rene ta biyang. Ya. Biyang. Apa? Biyang ngene iki lho, aku ki tresno karo Den Mas Broto ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kowe kono lah, kowe kok engko ki aja nganti nek Broto kuwi nolak kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Lagi. Wong berat. Kok berat? Berat to? Oh, berat. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki ketoprak ora metu demit. Kok kowe tega? Ora nampa tresnane. Sapa jenengmu? Cuwitan. Suminten. Apa kowe pancen tega? Mlatra, Mbak. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti kang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung Cempluk Warsia. Parandene Suminten babar pisan ora ngrengga jroning batinku. Oh ngono to? Pancen. Ngono. Yo. Ya wis. Ora tanggung jawab. Lah wong Den bener. Mas, jenenge tresna kuwi jalaran saka kulino lho. Tresna kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kok kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyang rene ta? Kok dadi kowe iki ora iso iki lho, iki kenapa kok dadi kanu terus iki? Iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyung iki? Panjenengan ora manut karo aku. Mongko biyung iki lak ya ora tanggung jawab. Lah iki Biyung iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyang. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya mbak aku ditembungke ben nganti dadi ngono. Broto. Piye? Welas ana anakku, Broto. Welas kepiye sing tuk karepake? Ora ketang amung sedina. Dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Kok ngono ta? Oh, ya iso kaya ngono. Andum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sipate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampik wong wedok, engko bakal ditampik genti ngono cepet. Broto. Brat. Kok Broto. Brat. Brat. Kamu mau enggak? Ah. Apa to? Ora bisa. Ora ketang mung sakedheping netra tapa nang anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki mboke ngono lho. Aku iki mboke Den Mas Suminten. Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing Cempluk Warsia konen rene. Praktane Cempluk Warsia monggo Bu Kesi Rahayu tok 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 tok. tok. Monggo Bu Kesi. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora. Ayo, Bu. Oh, Ora iso. oh yang karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprak aku. Tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh, Sana, kamu jadi cempluk. tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, tidak estu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap. Tintingane 6. Wayangnya dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso dalang wong kowe. Kuwi len jejeg. Kuwi len jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejekin dasku kok. Gandaning
Tepuk tangan para lega. Lawan kembang-kembang menor. Begini sampean baik kaya pinter men. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku ora tau sakit. Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ra mbok kapak-kapake ning omah. Aku rek melu masane. Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. Nek kene ketemu Elisa aku gak digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku janjan sing tukang ngobong. Pinter ndalang. Iya aku percaya, aku ora awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojowe iso. Ya wes tak ngapura. Ning aku disayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, ngene tak wakili. Aja. Dicium Tinimbang timbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Ayo. Sapa? Sapa sing nesu sapa? Kene. Kok jak arep ngono sih, Dek? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namung geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang aja mung Arisa tok sing mbok kono-konoke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah, duduk lagi. Ayo, Sa. Lanjut. Luar biasa. Saya so guyon jenenge geguyon ya kaya ngene iki. Ketoprak bar ki. Karo. Balike separuh. Aku bayarnya penuh Wah, jan iki pancen yen iki kowe ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning tlatah kene ditanjakke. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang kon joget kon ketoprak kon usung-usung gamelan ki lho iso. Iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak Dre ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Ya. Oh. Ya. Ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kok nembang ngono lho. Nembang ki. Niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamendutan. Oh nggih. Apa lagune napa niku? Gerajakan. Oke, gerajakan. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Ya nderek mawon. Monggo dipun aturaken gerajakan Banyuwangi. Yo, dados. Gerajakan
biasa nggih. Terima kasih Mbak Lisa, Mbak Tatin, Pak Di Gareng. Nggih. Mangke kalajengaken wonten ing Goro-goro. Ya,